Ki makame para wali Gusti Allah, waline pangeran. Iya. Gelar wayang iki wis ibarate tumbuh oleh tutup. Wayang ora mung tontonan ning tuntunan kang kebak ing tatanan. Pancen bener kaya mengkono. Heeh. Wayang kuwi arep apa wae lakone? Heeh. Kuwi critane sewengi, heeh. Menceritakan mesti tentang amar makruf nahi mungkar. Amar ya kuwi ngejak, makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh ngono ya Mak. Dadi arep apa wae lakone mesti ngejak marang kabecikan lan ngedowi marang kemungkaran utawa perkara sing elek. Ya bengi iki lakone Wahyu Tunggul Naga, lakone wis dipaket karo para panitia no. Oh ngono ya Mak. Awake dhewe wis marambah ping 3 rene pisanan yen ora kleru dhisik lakone Cakrane Ngrat, Wahyu Cakrane Ngrat. Heeh. Angka 2 Wahyu Makutha Rama, iki Wahyu Tunggul Naga. Oh iya, ngono ya Mak. Uga ana ing pagelaran wayang kuwi akeh filosofi sing iso diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Merga pagelaran wayang kulit kuwi embane menungso urip ana ing alam padang no. Oh ngono Mak. Upamane piye? Heeh. Ibarate ya nok, heeh. Sing bener kuwi mesti bakale jejer, sing salah mesti bakale seleh. Filosofi sing terkandung dalam pagelaran wayang. Wayang kuwi dadi embane menungsane. Oh menungsane. Heeh. Mula ana simpingan tengen karo simpingan kiwa. Oh ngono. Heeh. Nek simpingan tengen ki saka tembung antenge angen-angen. Oh ngono. Antenge angen-angen. Heeh. Ana simpingan kiwa ki iki hawa. Wo ngono. Ngono ya Mak. Heeh. Wayang kuwi dadi embane menungsane. Oh ngono. Heeh. Dalang kuwi minangka pangerane. Oh ngono. Kuwi filosofi. Heeh. Kelir putih iki. Heeh. Kelir utawa geber iki minangka dadi langite wayang. Oh ngono, jagate wayang. Heeh. Dalang kok ndodhok kotak terus jejeg keprak. Kuwi minangka dadi jantunge wayang, jantunge menungso. Oh ngono. Terus kotak wayang kuwi filosofine kuburane menungso. Oh ngono. Sak sugih-sugihe Dasamuka, sak sekti-sektine Arjuna, ya. Sak ayu-ayune Sri Kandi, yen wis wayahe mlebu kotak kuwi wis ora iso endo no. Oh ngono ya Mak. Kuwi ya filosofi. Sak sugi-sugihe Dasamuka, ya. Sak bagus-baguse Janaka, sak ayu-ayune Sri Kandi. Janaka karo Sri Kandi karo dalange kok dilebokne kotak. Kuwi ya wis ibaratnya menungso sing wis mati no. Oh ngono. Iki kelebihane wayang daripada karo manungsa liyane. Yen diimbangi karo laku. Oh ngono. Dasare dalang kuwi cedhak karo kabudayan Jawa. Mula wong Jawa aja nganti ninggal karo Jawane. Laku prihatin niku penting sanget. Oh ngono ya Mak. Ya. Ya, iki timbang omong-omongan ora ana kancane, Mas Victor munggah Mas. Ya. Ngancani awake dhewe omong-omongan. Ya, karo ngaturke lelagon minangka panglipure para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Wilangan. Iya, Srampaca. Yuk.
Aduh, dipegang miki, dipegang miki. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Ngosek to Mas Victor. Pripun? Aku ki nek wingi bengi sampean melu aku. Nggih. Saiki bengi sampean yo melu aku. Heeh. Nek awan kok ndak tau cethuke jane sampean turune ndi to Mas? Lho, iki lho lurahe, iki lho carike, heeh, budul. Pak Carik kali Pak Ketua Panitia Tese Lenggah nggih. Tese Lenggah mboten niki. Tasih. Monggo mboten ngirangi raos hormat kula. Mas Carik, Mas Carik. Monggo ngejak sinten nggih monggo mboten napa-napa. Nggih. Kali Pak Juri nggih mboten napa-napa kali sinten monggo minggah wonten ing pepanggungan gayeng-gayengan dhateng mriki nggih Mas Victor nggih. Nggih, Mas. Yuk. Oh, petara Mas. Monggo gayeng-gayengan dhateng mriki Bapak. Dipegangi mic Mas Victor. Niki, ha. Nyun sewu niku Bapak. Mikipun Mas Victor. Jan kathah rame tak borone kabeh. Oh digawani kabeh. Oh lha pun sampun. Oh, sampun. Tunggal mawon Mas Victor. Bakul obat. Pripun Pak Juri? Alhamdulillah matur suwun Mas Akbar. Kula sing matur suwun Pak Juri. Sami. Kula diparingi rejeki. Kula dilayani langkung sae timbang tahun kepengker. Wah, alhamdulillah. Nggih, seniman niku pancen targetnya harus semakin baik, semakin baik. Nggih. Pripun komentaripun warga nglumuk sedaya niki dusun Wilangan? Alhamdulillah sami nglempak danten. Niki mboten warga dusun Wilangan mawon, niki warga sekitar ngantos kula wau panggih kanca saking Saradan. Oh, Saradan nggih. Pundi menika Mbagor saking Ngadipira, kathah sanget kula panggih. Jegong nggih rawuh nggih Jegong. Lah Jegong nika piantun Jegong ketua panitia Jegong tanggal 8 Agustus. Jegong Ngadipira rawuh Nggih. matur nuwun. Nggih. Niki sinten mawon Pak? Kula dereng tetepangan niki Mas Carik Seto. Ingkang Pak RW setunggal Bapak Suratin niki Pak Carik. Pak Carik kula piyambak. Niki Bapak Saipul ketua RT 6 Wah. pinggir Sepuran niki. Nah niki RT-ne niki. Nah niki lajeng ingkang ngagem batik menika Bapak Supian ketua RT
Nah, terus pinggire sing kados Raden Setyaki niku. Lah niku bapanipun wilayah mriki. Bapanipun nggih sing bau reksa. Bapak Paidin menika Bapak Ketua RT setunggal nggih. Lingkungan mriki lah. Niki Bapak Paidin. Sing terakhir nika Bapak Muji Prayitno. Nggih, Bapak Muji Prayitno Ketua RW 2. Nggih. Nggih, niki termasuk jangkep mboten wonten absen kalih ngapunten mboten wonten keterangan. Pami absen nggih rugi kaya tahun pisan apa. Monggo Bapak badhe ngaturaken sepatah dua patah kata napa badhe nyekar sumangga. Heeh. Kula mboten saged nyekar niki sing saged nyuwun niku Bapak Paidin. Jenengan nyuwun, jenengan nyuwun niki ngagem mik Bapak. Niki kula nyuwun yo zaman aku cek sekolah cek cilik. Niko kula nyuwun gending buta-buta galak. Nek dadi buta aja sok galak-galak. Nek galak mesti ndang gletak dhisik. Nggih napa mboten? Tak kira nyuwun gendeng apa wae, syukur sak buta-buta galak. Walah. Saged mboten? Saged nokur niki, kur. Soale ngeten lho, Pripun? nek dadi buta niku kadang-kadang buta niku mesti matine dhisik. Nggih. Niku ndang bayaran, nggih to. Oke. Niku mesti niku dadi wayang wong dadi buta mesti ndang gletak dhisik ndang nampa bayaran. Mas nggih. Spektor niku nek wayang wong nggih dadi buta, Pak. Buta, Pak. Lah niki buta napa niki? Buta bajang. Oh mboten, Lah napa? buta telek. Nyuwun sewu. Buta telek terus kaya Yo piye? enek to buta telek. Enten, Lah enten. nggih. Kula mboten Jenenge. mboten Nggih, nggih. Ya, buta-buta galak pun Ah. ready to. Yo teman-teman. buta-buta telek. Aduh, maksudnya buta galak. Aja, aja. Mboten. Oh nggih galak lah nggih. Ayo galak terus ngidak telek. Nah, kuwi lho. Aja. Engko ngino wong gak pelik. Yo ta. Yo, Cak. Heeh, buta-buta galak. Heeh. Bareng-bareng lho Pak anu. Kalian Kur. bareng-bareng kali sinden bareng-bareng ya. Yo, monggo nggih, kaca-kaca. Yo. Buta-buta galak tolak mulunda cing tunguri bali upamu teng salone iku koran koran sing marang wewe sing marang
alhamdulillah. Wah. Niki sajake kok bayu jan. Napa? Niki lho kuwabeh kan dhewe-dhewe tapi ditabui jan guyub rukun gitu. Nggih, betul. Ngaji kula niku masyarakat Wilangan guyub rukun gotong royong gitu. Iya, Pun wonten sambi kala napa-napa. Betul. Alhamdulillah niki masyarakat Wilangan sami nyuwun sewu sami mriksani sedaya. Nggih no, wong hiburane teng mriki kok. Bayangane matur mriki yo. Matur nuwun Bapak. Matur nuwun. Nggih. Napa sing jenenge wonten pamundutan napa request? Monggo Pak Juri wangsul teng Pak Juri malih. Heeh. Pripun Pak Juri nyadong dawuh? Pacare mboten. Mboten terus pundi? Boten. Lho mboten terus pundi maksudnya? Mboten nyekar napa mangke nyanyi lho. Pak Cari biasanya campur sari Wong musik. jenenge kepala sukune gelem kok kepala suku. Nah, Lah saiki terus parangkate babar siman ki ya kebangetan lah. nggih. Ayo mari kita bersama-sama dulu. Ya. Kira. Wah, mari kita bersama-sama. Wejan kaya le. Wejan. Mari kita bersama-sama Mas Cari. Bersama-sama. Ngeten Mas Dalang. Pripun? Niki kula ngejak rencang-rencang niki. Nggih. Masalah kula mboten saged nyanyi. Mboten napa-napa, mengke didampingi kalih presiden. Napa kesenengane napa pun? Keramen apa? Sing campur sari, Campur sari sing umume sakniki mawon. Mas. Napa? Pak Duh. Kok, ning anu balut napa? Umume nek hukum panggung menika kalih menika. Apa kuwi, Tor? Siji nek ora nyawer. Loh, tembang. Nyawer kau. Nyawer betul napa? Ya wis. Malah Harusnya kudu to wong perangkat sampai kepala suku atok. Kudu. Bengkoke nggih apa lah. Nggih. Napa Mas Cari? Napa? Pamit dene napa? Sakniki nggih wong perangkat tok mau nyawer iku penggahane ngetutne kambinge ya nyawer kok. Wah, jan iki yo. Iki jane rebukan apa? Kowe rebukan apa tok tek glendik. Heeh. Walah, ayang-ayang to. Oh, ayang-ayang. Sing dewa-dewa enten Bathara Indra terlalu niku. Apa kok tekan Bathara Indra? Lah dewa-dewa Mas, ayang-ayang. Mbak Penny bisa ya? Mbak Penny ya. Oke, Mbak Penny jumeneng. Mbak Penny. Mendampingi Mas Cari. Ya. Kene-kene Mbak Weni. Nyonya Cari aman toh? Aman. Kok mbok mboten cemburu nggih Pak garwa-garwane. Parane kok kok ndak mulih raleh lawang wedi ya. Iki kancing kok jogo. Turu masjid. Turu masjid. Ah, diayang-ayang dikasih Mas Akbar. Ya. Yo dikasih Mas Tris. Tengah Ayang-ayang bersama Mas Cari dan Mbak Penny yo joget bareng-bareng nggih. Ya. Tengah-tengah. Hah? Selamat malam Mbak Pangesti. Selamat malam Mas Akbar. Iya, disapa atau Mas Victor? Ah, selamat malam Mbak Ayu. Selamat malam Adik. Ah, Ya Allah. pripun kabare? Heeh. Alhamdulillah sehat. Sampean gimana? Alhamdulillah rodok Rodo apa? semangat. Oh, semangat. Aku ditunggoni sampean iki semangat ta kok. Iya, wis rong dina ya tak tunggoni. Wah jan iso beda ngono modele iki. Iya. Nggih, diaturi napa Mas ning? Iya nembang no masa derep. Ya, kembang heeh. Sik aja bengak-bengok, kowe piye dalange? Nah. Kowe piye dalange? Kowe iki lho kok syukur. Nggih. Niki sing halus apa sing get? Sing rada semangat Semangat. banget. Ora apa-apa. Ya, anu we. Anu Mas, Apa? minta izin. Apa itu? Apa? Kan kalau ini kan pun ngerasane Mas Victor. Iya. Mas wis wantene nih lho. Oh. Saiki kula pengen ngrasane Mas Heru. Oh, boleh. Eh, no? boleh. No. Angsal nggih. Oh, boleh. no? Boleh, pun tak bebas to mriki. Kowe ngrasake. Kamu jangan cemburu ya. Oh, enggak, ora cemburu ora apa-apa. Aku ikhlas kok. Kowe gandengane wis karo Pak sapa mong? Sing anu mong. Pak Ane Ibrahim sapa sing njaluk buta galak. Nggih. Monggo Mas Heru. Ya sepate cok. Sepate. Ya. Aja
Iya Mas Heru, Mas Heru, Mas Heru, Mas Heru. Le, gamelannya juga dolanan. Sowanane Pak Barok. Jumeneng bareng. Yuk, sepati co. Ya, yuk. Ya. Ya. Singgur bae apa ya? Monggo, Merdeka. Ke Taman Asmara nggih. Oke, ke Taman Asmara. Oke, siap. Nah, yo. Oke Mas Tris. Kanggo penutup ya Mas Victor. Nggih, wonten sesi Ya. lucuan. Mm-mm. Nah, yo. Yo, ke Taman Asmara nggih. Ya.